Rucan Busono. Sapa-sapa sing menang golek Laras Wangi dilagi kursi paling kan. Kowe bisa ngono kuwi sing menang. Sone penang. Soalnya Bella cantik. So cantik melu nyong kahanane Laras Wangi. Aku omong kowe sing kemangane paling. Kalau benar ya. Bulat tuh ayo. Ah, kau kan kena hati kan? Ayo. Jangan. Ya ampun. Kek kena hati kek. Orang. Sumber petani itu tadi Riwian dati grojokan yo. Magaling gagilala, wis. Yen kowe Siti Mahaboro ingatan pedang Jinoro Menter ora tegas papak paluwe kade sisani gondo basane kalis gayane piso kowe aja males Kagelem. Aku bakal menolong marang jiwa ragamu. Ayo man! Ayo man! Langit kelap-kelap kanut kira kencang mawe kandro arang ini buat sokor wajah di wono Banyuwangi mental ya, iya. Ayo dengan rasanya buat eksis pun rusak. Iya, wes godo. Ayo